jebul aku ki ora eneng kancane. Wong sak negara kok sing melu pinemuku kok ora eneng. Kabeh do mungsuhi. Wah. Jebul kae ora lawa bubar tak rungokke. Terus gurine ono kamin. Ning bareng tak tilingke jebul amin. Aku malah iso gendeng nek ngurusi wong ora karuan. Ora karuan iki jan wis tangga tanggaku iki kepiye. Ning aku ya malah kondang. Ya mergo ngengkel aku ki aku sing iso dadi wong kaceluk kajana priya. Nek ya pancen abot sing dapukan dadi wong engel iki pancen ya abot. Agelem diundhamana kudu gelem dirasani Allah. Nek perlu ya kaya dek mben ki aku di oyak-oyak ngomong. Nun. Weh, monggo. Monggo. Monggo, bener. Jenengan anu tukang barang sulap. Lho. Nggih. Lho niku nggawa napa niku? Ngaten nggih, Kyai. Oh nggih. Nah, busananipun menika kok kados sandangane wong barang sulap. Oh. Enten pasar nika. Panjenipun ngaten. Sedaya menika cak-cakan. Oh, ngaten. Menawi wonten mriki mboten limrah, menawi wonten panggenan kula. Oh. Kabudayanipun nggih kados mekaten menika. Ah, nggih. Paringi asma sinten? Kula Makdum Al Atas. Saking pundi? Saking Tuban. Tebih nggih. Nggih, adoh. Nggih dipun tepongke mawon. Nami kula Ondorante mawon. Iki to piyayine. Lho. Kok sampun garjita? Weh, kondang. Sampun ate mireng nami kula. Kaloka sanget. Asmanipun wong angkel iki mesti Kakang Ondorante. Nggih. Lajeng kisana menika rawuhipun wonten pondok kula menika menapa namung ngelangke menapa wonten wigatosipun ingkang perlu dipun rembak. Ih, ngaten nuwun sewu menika. Nggih. Kula namung sepisan nggih badhe sonjo. Saged. Lare-lare menika kok sami ajrih menawi badhe wonten musala. Lare pundi? Nggih, lare alit-alit menika ing Padepokan Siti Hinggil. Manut pratelanipun kacariyos dipun cegat kalian bisa do ngandhangake Rajakaya nggih enten mendho enten pitik nggih. Nggih. Wayahe wong nyumet dilah nggih. Nggih wayahe wong asu sing teng Tegal nggih padha macul sing teng sawah padha nggaru mluku. Nggih wektu niku kanggo ngaso, kanggo ngeningke cipta. Nggih. Wong niku pripun ta? Lulang dipenteng enten serumbung. Wantem sak kayange niku kale. Ngaten nggih. Kula gadah pamanggih. Wah nggih. Menawi yektosipun menika wonten kekarepan. Oh, wonten menapa menika pangajat sagedipun para sederek-sederek menika sami emut kalian ingkang damel gesang. Lah, kula kinten menawi wanci subuh ngantos dumugi isak ngantos dumugi subuh menika mboten badhe ganggu damel dateng tangga tepalih ingkang gesang wonten dusun mriku menika kala wau sebab watawis tabuh kaping 7 menika isak menika dereng wonten tiyang ingkang mapan tilem sepisan
menawi wayah subuh tegesipun badhe gagat manut kawruh kesarasasaning badan. Yen wayah arep gagat raina kuwi hawane apik banget kanggo manungsa urip ana ing alam bebrayan. Saya-saya yen padha gelem olahraga malah bakal kuwarasan lan ora dicedhaki marang lelara. Menika pawatan kangge gelar kasunyatan sing bisa dinalar. Dadi nek nuwun sewu panjenengan kala wau kok ngendika jare ganggu gawe mbrebeki menika yektosipun namung pawatan sing ora maton. Mengke sik nggih. Nggih. Wah, kula rada mumet niki. Agek pisan niki kula ketemu sederek kok. Oleh ketok gawat banget sampean. Mboten mau kok sampean kok ngendikake nek sing damel gesang niku napa mbiyen niku gesang dereng dados. Nggih. Lho niki kula takon tenan lho, kula urung mudeng lho niki. Kok sing damel gesang? Lho nek rumangsa kula gesang niku nggih pun dados, ora usah didamel. Lho ngaten. Lho nggih. Nggih. Tapi ta Mas? Iya. Nek dipun galerak terus iso bingung ta niki kula? Nggih. Sampeyan bingung mboten niki? Mboten. Oh mboten. Mboten. Sebab kula duwe patokan. Sing bingung kula. Nggih. Ajaran kula dereng ngedong. Nggih. Ingkang kula wastani Ha nggih. ndamel gesang menika kala wau. Ing dipun damel inggih menika jagat saisinipun. Ha ingkang panjenengan ngendikaken gesang menika kala wau pancen saderengipun wonten kula jagat saisinipun menika sampun wonten gesang. Nggih menika Sang Sukma kawekas. Ampun dhuwur-dhuwur to Mas. Mboten dhuwur niki mung kawruh lumrah. Nggih, Sukma kawekas. Sukma kawekas niku wekas niku mesti mburi. Sukma kawekas niku sukma sentek-entekan. Sing dhuwur dhewe niku. Inggih, sebab menika ingkang kuwasa lan nguasani jagat saisine. Ya kang nyipta apa-apa kang kumlip ana ing jagat bebrayan menika kala wau. Menapa pamanggih kula? Lah waune saderenge jagat niki dicipta. Niku kawekas niku nggone teng pundi? Kuwi kahanan gaib tegese ora bisa dideleng. Wah, tembunge ampun niku. Mripating manungsa. Dadi ndelenge ya nganggo cara alus. Cara alus. Napa niku le ndeleng cara alus niku le marani kudu napa nganggo pripun niku cara alus niku? Masakan ampun olah-olah kula niku ora ngerti mang dongke kula niku. Nggih pun diterus nggih. Cara pripun le Tegese alus niku ngaten. Sakniki kula tak ndongeng, nggih. Wah nggih. Nggih. Menungso niku rak mati to? Nggih enten sing mati, enten sing urip to, Mas. Mboten tegese sakwise urip niku rak njur mati. Wah nggih. Nggih, cetha ora ana sing mlungsungi. Nek Lah. ula mlungsungi nek tiyang mboten enten sing. Sebabe napa kok Nggih. mboten mlungsungi? Lho, Sebabe napa kok mboten mlungsungi? lah ora duwe sisik. Oh. Nggih ta. Nek ula ora duwe sisik, lho cara nek wong ora duwe sisik napa mlungsungi mboten bisa. Nggih. Nggih ta. Sebab Kula nggih mboten- ngerti kok Mas Ah. sithik-sithik. Nggih, pripun? Kok mboten urip terus? Lho, Menungso niku mboten urip terus. lho urip terus jagate kebak. Oh. Lho sing dipangan ora cukup, Mas. Nggih. Lho pripun? Niku kena. Ning niki pinemu kula lho. Nggih. Dereng mesti nek bener. Dereng mesti. Nggih, lah sing bener pripun? Mula niki kula duwe penemu dhewe. Wah nggih. Nggih. Mengke nek kula keplok, kula nggih gelem. Nggih. Nek panguwasa sing dhuwur dhewe niku panguwasane Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dadi sing nyipta jagat niku Gusti ingkang Maha Kuwasa. Gusti sing Maha Kuwasa. Nggih. Kuwasa niku tegese sing wasani. Nggih. Sing dikuasani Maha niku dhuwur, sing dikuasani gedhe. napa mawon? Sing dikuasani nggih jagat saisine niki. Wah. Wih. Wah, jan niku gedhe banget. Nggih. Nguasani jagat sak isine kabeh niki. Nggih. Gunung barang niku, Lho iya ta? segara barang niku. Nggih. Alas. Ah, nggih. Wah, tenan lho niku. Nggih.
Lah niku nggene enten pundi niku? Yen sampean takon nggone. Nek nganggo cara Sampeyan ampun ngarang lho. Mboten Ampun ngarang lho. Mboten ngarang. Nggih. Sampean kudu manut kula, tak tuduhke nggone. Tenan Nggih, apa? sampean kudu percaya. Nek sampean ora percaya ora weruh. Wah napa percaya mendadak kula kudu dipentungi to, Mas. Lho, lah mula niku nek sampean percaya weruh. Ning nek sampean ora percaya mboten weruh. Ning adane sampean mboten percaya. Ngendi bisa weruh? Yen percaya wae ora. Lho lah iso percaya niku rak weruh sik to. Kono mau ana ula mangan kodhok. Lho kula iso percaya nek niku ula mangan kodhok nek kula weruh. Nggih. Lah nek ora eneng bareng tak Lah mulane sampean kudu percaya sik nek kepengin tak tuduhke sebab ana saranane, ana carane bisane weruh. Ing tak percaya kalih mboten niku saranane pripun? Saranane keyakinan. Kapitayan. Wih, saya angel. Nggih pun kula gatekke mbok menawa niki sawijining kawruh kangge kasampurnaning dumadi kula. Nanging niki mboten bisa ketemu. Lho, Sebab sampean niku ing antarane sampean lan kula sampean niku pripun? wis cengkah ing panemu. Lho. Nggih. Dadi Lah, ora tak sih. candhet semene wae. Ora sida ketemu nek Ora ngono bisa aku ketemu. ki. Wah. Ngeten nggih. Kisanak nggih. Mbok dadi tiyang niku ampun mikir sing abot-abot. Sing enten-enten mawon wong awake dhewe niku wajibe urip ning golek sandang pangan nggih ngingoni anak bojo. Butuhe niku urip jujur ora gawe kapitunan ning liyan, ora nglarani ati ning liyan. Niku kula pun cukup. Apa kowe ya ora nglarani ati ning liyan? Lho, Apa kowe ya ora nglarani ati ning kula liyan? ora tahu kok, Mas. Ora tahu. Kula ora tahu nglarani. Lah kowe wani karo negara kuwi? Loh, tek napa kula maneni negara? Heh. Kula ora tahu gelut kali negara. Tek napa sampean weruh kula regejikan kali negara? Wani karo bupati-pati ki rak negara to. Wong bupati-pati ki sing nguasani negara. Nggih mboten niku mung sithik niku mboten negara. Negara niku akeh kok. Ya bupatine nika. Lah iya bupatine iki sing nguasani negara. Tegese kowe wani karo negara. Nika kula ora wani nek janjane iki ming padha-padha le ora cocok ngeten lho. Kula kan melu bupatine kula mboten gelem, Kanjeng iki kan ngeloni kula nggih ora gelem. Iki nganggo karepmu dhewe. Ora padha ora cocoke to niku. Sing nganggo karepmu dhewe. Ini sing bener rak dereng karuan sing pundi. Nanging ora langgeng. Kaya ngono kuwi ora langgeng. Sebab manungsa ki kowe dedaya isih ana sing jaduk meneh. Mbak niku ora kula hitung niku perkara. Niku ora kula hitung wong karep kula niku dadi wong engkel kok. Nah. Kula niku pancen pun kula karepe. Nah, ngengkel nek mung ijen ora dibolot to. Lah ora butuh bola. Nah, ora butuh bola. Ora butuh bola kula. Nek nek musuhe akeh. Lho mboten napa-napa. Ora apa-apa. Kula men ketok. Ning kowe mesti bisa ngrampungi. Upamane kowe dimungsuhi wong. Lah kula ya ora tanggung. Oh, ngono. Kula ora tanggung. Jadi tegese pokoke mati yo lah, ngono to. Nek menungso ing donya, iki kaya panemumu, jagat rusak. Wah ya. Sebab manungsa sing ora gelem nganggo tatanan, kuwi dudu manungsa. Kuwi kewan. Nek kabeh wong kabeh niku padha melu kula, mboten rusak jagate. Kok mboten rusak? Ah kabeh pinungune kaya kula. Nah, Lah ora rusak. yo malah Le hancur. rusak niku ora betake ora padha. Nah, yo malah hancur. Nek manut kowe kabeh hancur. Nen? Hancur ya manut. Dereng karuan wong dereng dilakoni kok ajur. Dadi kowe arep budidaya kaya ngono to? Ampun bakune niku ora seneng. Tangeh nganggo lah. Wong niku do ngutun-utun lulang niku ora seneng. Nah, ora Pun seneng. kula ora seneng. Ya wis, panemumu kaya ngono. Lah nggih. Aku duwe panemu dhewe. Mung wae Lah aku sampean meling. Nah sampean ajeng wangsul mang wangsul. Ngusik to. Lho, Ngusik. Aku meling. Murid-muridku aja nganti kok weden-wedeni. Yen kowe kepengin tentrem uripmu ora ganggu marang liyan. Sebab nek kowe tak jiwit krasa lara, aja jiwit awake liyan. kula niku ora meden-medeni. Nang kula niku anggere enten wong krompol-krompol kula pakali watu. Niku kula ora Lah, meden-medeni. lah iya niku ora. kuwi. Meng makali watu. Lah iya kowe rak malah nyengsarake wong jare ora tau gawe gelaning liyan. Lho agen meneng kok. Nek mbrebeki kula. Lho ngaten gen meneng. Wong musola karo omahmu ki ado kok pancen kowe iki wong ora gelem kalah. Pun ora Saiki cocok. ngene ya. Pripun? Saiki yen pancen kowe ora gelem tak elingke, kowe becike lunga saka kene wae. Lho niki omah kula lho. Nah, ning
tanah kene iki dipasrahke aku. Sing ora tatanan niku malah sampeyan. Ana daya kok nunduk sing di omah. Nanging aku dipasrahi karo sing dikuwasa. Negara iki sing nguasani bupati. Nang ora mboten nundung kula. Reneng kowe tumindakmu wani karo negara. Bupati ngutus aku supaya kowe lunga saka papan. Lah nek kula lunga bandar poman kula ndak sinten? Apa kula gelem lunga nggih kula tinggal sik kula dol. Dolen. Mengko terus kowe lunga saka kene. Apa mengko tak kirimke duwite? Rumangsa kula sampean kok terus masesani kula sak wutuhe. Lah iya. Ah kula niki nggih menungsa kok Bul. Menungsa iki glegermu. Nanging watakmu kaya kewan. Lah ngarani kewan betake sampean ora seneng kalih kula. Iya sebab kowe nyang sarake liyan. Nek sampean seneng kalih kula nggih sampean nganggep kula niku nggih dewa. Disenengi wong ki yen patrape apik. Apik ora apik niku nggih karep sampean memang ngrasake. Ning bakune kula ora cocok trekae wong-wong niku. Ora cocok. Nggih. Ya kalebu aku. Aduh kok butuhe kula nu ora cocok kok. Wis saiki ngene wae. Mawon. Yen nang jero omah katone ora prayoga ayo dibacutke omong-omong nang ora-ora kono. Enggak, kula nggih teng pundi nggih gelem. Pripun? Enggak pripun kene mang teruske nek sampean bagan. Tak teruske tanpa guna, malah mengko digeguyu bocah cilik sebab ora ketemu. Ora ketemu. Kapitayanmu kapitayanmu, kapitayanku kapitayanku. Nek kapitayanmu mbok padake kapitayanku, kuwi ora padha. Sebab kowe ngalor aku ngidul, ora bisa ketemu. Kula niku nek ngrasake rembug sampean niku kula niku ya ora ngarane niku kleru utawa salah. Ning kula ora mudeng. Nah, mula kuwi. Perkara bener lan boten niku kula ora urusan ning kula niku ora mudeng. Nah, sepisan ora mudeng ki amarga ora seneng karo panemuku. Gitu. Lah, ngene, reneng kowe gawe cilakaning liyan. Nek niku wau kira-kira rembage sampean niku nggih bener. Kira-kira mawon enten benere. Sing kula ora seneng niku perkara lelo aplaop niku lho. Brebeke kuping kula niku getapan. Oh iya. Iya, ning wong urip nanggone bebrayan iki pancen angele kaya ngono. Aja menang-menangan. Ya ta? Aja menang-menangan. Dadi ya ana sing seneng ngono, ana sing seneng ngene. Lah nek wong ki mbok kon manut kowe kabeh, ya cilaka to. Bakune kula niku nek barang ora nyata niku ora gugu. Oh ngono. Sing ora nyata. Sing ora nyata ora nggugu. Wong ketok metuthuk niku nggih ketok. Ketok begogok niku ketok niku barang sing nyata. Saiki wis ora seneng mikir barang sing ora ketok niku. Wis katon isen-isening batinmu. Mula kuwi mau tak kandhakake, dianakake kerampungan bae damar mancung sebab penemuku ora padha karo penemumu. Malah ngoyo-woro. Malah dadine ora becik. Niki kula ngalor sampean. Nah, pun rampung to. Iya, wong aku meling. Kowe aja nganti tumindak bocah-bocah sing padha arep sinau ngenani bab karo. Kuwi aja kok alang-alangi. Lah niki kula nggih weling genti. Heeh. Kula nggih weling genti njaluk tulung kalih sampeyan. Supaya ora ganggu gawe ketentreman kula. Bocah-bocah niku ampun teng blengok sawayah-wayah sak senenge dhewe. Kok teng brengok iki sapa wae? Wah, pripun sampeyan niku? Wangger surup leng niku pun wiwit teng krap. Pun sampeyan angger krungu bebek digiring nggih punika suarane gegere. Lho, lah wong iki desane wong akeh, ora desamu dhewe jare. Wah, lah kuwi rak mlaku nang panggonane dhewe, jeneng kowe rak menang-menangan. Lah kowe iki rak ora manut karo tatanane wong akeh. Becike kowe aja urip nang gone kampung, urip nang gone alas wae, dipadake karo kewan. Kumpulmu karo ula macan sing ora ngerti mikir sebab aku kok kuasani kabeh yen bisa ning ora bisa kowe arep nguasani wong sak donya ora bisa kula niku ora jeng nguasani
Apa to wong urip Arep ora nguasani nanging kowe arep njajah marang pikiraning liya. kula ora jajah ning niki lho. Karep kula niku ampun nganti dianu. Nah iya kuwi Ampun jenenge digoni ngoten. karepmu kudu disarujuki karo wong akeh to ngono kuwi. Mongko ana sing ora seneng karo patrapmu. Lho lha nggih. iya. Nggih wikono. Iya mula kuwi. Nek ora seneng nggih pun mriku ora seneng nggih karepe sing ora seneng. Saiki aku meling bocah-bocah aja nganti kok ganggu gawe. Wah, Kok bentongi watu barang ya ngono. kertose do geger nggih kula pakal ya Lah. do geger kula pakal. Katimbang bocah sing kok bentongi luwung aku wae. Kok bentongi. Lho sampean kok aja salin dadakan. Lho iya. Katimbang bocah sing durung ilang pupuk lempuyange kok musuh keduwung aku sing wis wareg mangan uyah. Sampean iki janjane ora sampean kok sing jojo bang wingo-wingo kok sampean niku. Iya wae, wong kuwi bocah-bocahku. Ya ta? Sampeyan jenenge wong legan golek momong. Pancen wong urip kuwi kudu gelem ngono. Nek wong urip kuwi ora sinamatan. Ora gelem mikir marang awake liyan. Ki jenenge urip sing nganggo uripe dhewe. Nek janjane pun awet taun niku pun kula batin. Iya iya. Kula niki ketoke bodho. Nggih. Ning ora pati ngerti. Ning sithik-sithik kula nggih ngerti. Kula nggih ngerti. Aku ora ngarani yen kowe bodoh. Kowe kuwi wong sing luwih pinter. Sampeyan niku Heeh. wis ketok nek Iya. sampeyan niku ajeng duduti kula. Iya. Sampeyan Kapan wong luwih pinter, luwih goblok. Ora. Luwih pinter. Pedang luwih bodoh. Lah ngerti sampean niku aja maksa kula. Ora, aku ora maksa. Mung aku aja nganti kowe kuwi ganggu gawe marang bocah kang padha sinau. Niki enten dadah kula. Enten pekarangan kula. Heeh. Sampeyan manglunga kula ora etuk sampean suwe-suwe enten Iki ora pekarangan. sak toke saka omah. Lho ning iki ra dadah kula. Ora bisa. Lho niki karangan kula lho watese nika. Wit pace nika kali wit dadam niku mengetan. Nika nganti tekan wit nangka nika tesih dadah kula. Iya. Nah, dadamu nanging kowe kalah panguwasa karo bupati-pati. Rening aku iki utusaning bupati-pati. Dadi kowe kalah karo aku kudune. Wah, mboten isa. Mboten isa. Nek Kula mau kalah. Nek mau kalah karepmu, Amang enggak nek sampean ajeng pripun? Lajangi. Lajangi. nek aku ora ngajak apa-apa, nek butuhmu arep ngajak gelut yen kowe tak peksa supaya lunga saka papan kene mestine kowe serik. Amun watone sulaya. Nah, iya. Watone sulaya. Kula wani kali sampean ajeng. Nah, wis kowe arep ngopo saiki? Nen, Wis arep ngopo karepmu? Wis ayo. kula. Heeh. Lah sampean ngajak napa? Gubukmu kae kok ora ana apa-apane to kae. Dadi upamane kobong kuwi ora apa-apa. Ya delengen tak wiwitane. Allahu Akbar. Yen kowe njaluk ijol tak ijoli nganggo dhuwit. Entukmu gawe pira? Prabeyane. Sulapan. Iya sulapan wis ben. Aku. Niku sulapan. Iya. Wah, kobong. Ha iya. Mboten napa-napa niku. Apa tak ijoli apa piye? Mboten niku malih kula utang kula nggih dereng tau bayar pun kok. Kobong. Wah, mboten napa-napa niku dereng bot kemah nika. Napa kira-kira sing duwe haji sampean ta? Lho, sing kondo yen sing duwe haji aku tok sapa? Lah sampean bubar-bubar nggih rumah kula bubar. Hah? Sampean bubar-bubar rumah kula. Bubar. Kula nggih duwe haji kok. Iya. Nika watu sing gedhe nika. Heeh. Pecah. Pripun? Pecah. Pecah. Wah, iya. Pecah. Sampeyan iso balekke omah kula sing kobong? Ora sudi aku balekke. Iya. Wong aku gelem ijoli kok. Wah, kula ora butuh ijo. Lah ya ora Nek gelem. sampeyan nyata wong pinter sing tenanan, Ora pinter. jaduk guru Sumaladuk, Ora jaduk. mang balekke kaya dek ngene. Oh, kowe njaluk dibalekke. Nika kok dadi langes nek iso bali mulih. Omah kula kaya mben sampean wong pinter. Hah? Sampean wong pinter. Upamane bisa mengko ya mundak kok gegu. Sampeyan isane ming ngrusak tok. Ning ora iso gawe becik. Ya wis ben. Ngaten. Nek kula mesti ora iso balekke watu nika kula ora iso. Njen piye? Lho, sampeyan ajeng apa? Mangketok kaseten sampeyan. Oh, ngono. Mangketok. Nek perlu mangkroyok niku sak kanca-kanca sampeyan. Ora usah Nek kanca nkroyok. sampeyan do lilik teng burine kan apa? Kowe do ngetemu-temu keplan ning kono apa? Nemane rek kroyok, ayo kroyok. Klining mesti.
Kroyak ayo kroyak. Apa do maju mundur? Yen aku dikongkon miwiti supaya ngrayang. Wiwit saka pucuking rambut nganti dlamakan ing sikil iki. Aku ya moh. Ayo do Mula kroyak. prayogane dilungake wae. Nyun tabeng bangsa. Heeh. Sapa iki? Aku Grinting Wesi. Siswane sang ustad Wah wis do siaga wangune. pancen. Apa kuwi tak kemuli sarung kuwi? Apa kuwi sing kungul-kungul iki apa? Matu iki. Kowe nggo apa nggo gaman? Kanggo nyingkirake. Gandeng kowe kuwi ya. Sing wit kait mau wis ora bisa disingkirake nganggo cara apa wae. Pokoke kowe kudu lunga. Weh. Dan Sawat watu kene. wis saiki kok ngiringan. Kok ngiringan, kok tengen, kok mburi, kok ngarep. Ayo, rayain iki aja rantai. Perlu dinteni ya. Ayo, ayo. Ondoranti Apa mung kuwi? karis pisan iki. Kuwi apa kuwi? Aku duwe piyanak. Wis Iki wujuding pusaka. aku tak padake wedhus tak gak kelintingan iki. Apa karemu ki apa? Ya, ya. Sakarepmu nggonmu. Apa Ondoranti iki wis kondang ning kene pilih bobot pilih tandring. Tampanono pusaka iki. Aduh. Wah, kewirangan karo bocah ning kene. Lho kelintingan kok duwe daya sing semono bobote. Ora langka nek gurune kae mau pancen wong sekti, murite wae kamane kaya. Ya. Aku yo ndek pusaka ora ketang kaya apa rupane. Ya. Aku yo ndek pusaka sing jenenge Kanjeng Kyai Watu Genung. Ya, lucu ta jenenge. Ya ora karangan tenan. Ki mbiyen le menehi maratuwaku lanang. Bobote nek diwatek ana patang diacin. Ngebleki wong ra tele-tele arep apa? Baru kelinting. Jenengmu sapa kowe? Aku Jenengmu sapa? Grinting Wesi. Kelinting mesti. Iya. Iki lho tampanono. Gamanku iki. Kyai Watu Genuk. Aja tak endani ya, Le. Tak tampani odan. Ya. Weh. Pripun kiyaine? Pripun murid sampeyan? Aja muridku sing kok taman. Pun niku mangrem bukan murid sampeyan. Kula tak aduse. Ora kene. Kene. Kowe kudu sumingkir saka papan kene. Nek kula ora gelem. Hmm? Nek aku ora gelem, Tak peksa. le sampean meksa nggo cara napa? Dun. Pripun? Tanpa nganggo daya kekuwataning tenaga. Aku bisa nglungakke kowe saka papan kene. Sampeyan kok lek ketok kaya ngenteng Iya. liyane lho jan sampean niku. Apike sampean teng ngriku niku. Apike sampean teng ngriku niku. Piye? Lek ngentenge wong liya niku. Hmm. Lho niku. Niku petingan Pancen sampean. menungso urip kudu kaya ngono. Lah ning kula ya ora gelem mangentengke. Lah iya. Aku lho dudu anak gabus, dudu anak kapuk. Lah nek awake dhewe rumangsa enteng, jireh. Menungso kuwi. Oh, nggih. Lah iya. Pun ajeng napa? Dadi kudune senajan enteng ya rumangsa mantep. Dadi ngadepi apa wae ora wedi. Nggih kaya kula niku. Kula niku jane ora pati kendel ning suarane bantas. Iya. Mbok menawa mungsuh kanthi swara kula niku wedi. Wedi. Ini ya ana sing ora wedi Ya. kaya sampean nyatane ya ora wedi nggih. Ora wedi aku. Pun ajeng pripun sakniki? Ya, saiki yen pancen kowe kuwawa, tengok-tengok nyang kono ngadeg ya karepmu, dene ora kuwawa ya wis tekan ngendi mengko. Wah. Nggih pun. La haula wala Sik, sik. quwata illa billahi aliyil azim. Allahu akbar.
pira iki? Tak jaman. Jam 1. Sapa kuwi? Sapa? Ya udah. Pamune wis do. Lho. Wih, isa ono sing tunggu kemen. Mrene. Ya. Aku mrene tinggali karo Simbah. Aji sirep Bigonondo. Mbok menawa kae jeh manti. Kon ile turun di. Kon ile turun nanti. Kira. Jane kile ngemalke nganggo nembang. Iki nang kene iki aku sing rada ewoh aku. Wis tak watake nganggo batin wae, tutupe ora. Ku balik ra balik. Ya, sawure wedi. Sepi kunto. Gelasah kaya babatan pacing. Sapa sing turu batalan tangan? Turu ketok angkel kelepus nyekeli gaman no iki turung karo ngadeg semende banon nyoba sing manti tinggalan Simbah. Turu mripate mlorok tumbale sini conco ya mlebu urung banyu iki ya mripate matung atas. Rumangsa luput aku. Ya. Ya wektu dina iki aku bakal nglestarekake dawuh pangandikaning Gusti. Yen sapa kang gelem nyuwun ing kono bakal diparingi. Ud'uni astajib lakum. Gusti kuwi maha murah lan maha asih. Yen pancen aku wis dikersakake dening Gusti, mesti aku wis bisa ing diwistani nindakake salat makrifat. Dawuh pangandikane para wasis ing tanah suci, menawa ing donya ki kanggone wong iman, gegambarane kaya dene pakunjaran, kudu sarwa den watesi. Dene kanggone wong kafir, menawa ngalam donya iki bebasan kaya dene swarga. Ad-dunya sijnul mukmin wa janatul kafir. Pancen ing donya kebak kasangsaran. Coba aku bakal nindakake salat makrifat ing wayah tengah ratri iki.
ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ngopo kuwi? Kok lungguh? Dengar-dengar. Lho, turun. Ning nek aku mateni. Ora kanthi adu arep aku dudu wong lanang. Lumrah mateni wong turu. Tak gugah nek wis tak tantang. Wani tak pateni. Hai. Hai. Ora tangi. Mati wong iki. Ono keteke. Setan ki. Iki beneran demit. Samati karo dhewe. Samati karo dhewe. Lali itu. Sebelum ngomong kok iso mati karo dhewe. Urung ati tak pateni wis mati dhewe. Iki bangsane demit iki. Dudu wong nek ngono al-atas iki. Ning yo gelo atiku. Alon. Alon. Makdum al-atas temekaning sedo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya. Kowe kabeh padha nekseni. Yen al-atas saiki mati, jalaran saka patrap pakartine wong sing ora tata kae. Ondo rantai. Iya.